gawe ta lining branta alus manis merak hati wis suwe nggon kula lana golek isi podang kuning heba bunga hengah tiku nyanding bisa dadi tamba esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miterangan kok goleki ora srontok esuk awan nganti bengi neman-neman yen nganti liya kang nyayang leang-leang tak sawang mencok neng apang kegancangan tak rindik saka katuan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan wilakahe tak jaluk mbok aja ngecek podang kuning agawe pikirku komik celeret ireng tak sawah tambah manise bunga yen plakon dadi duweke ngeramuk kalatiku kekiwanian
lan menarik asri lan sampurna rinenggo gunung samudra wis kinodrat kutha rawa dadi reja kutha ing andaya lan pariwisata wis kaloka turis padha teka waduh Wonorejo Popo Indah Sraba uga adiluhung alam tulung agung indah latumata pendopo tengahing kutha kongat arum kusumaning bangsa ngadhep taman agung kusumawi citra industri kerajinan marmergo andalan kadung kabudayan jaranan lan tiban tayo kondang ketuprake kondang dalang sinden kondang tulung agung pancen kondang adikku tak suwun rintan lan dalu pamojeko manggi ora ayo lapye kena ya kene tak antuk kabare ora iso ora sore mung kelingan sak solabawane najan mung krungu suarane apa maneh yen weruh esme babasan sak karo madu kalah manis sing manis ambo esmu bapa ngati wong manis nugrahan ing Gusti najan mung jroning impanku bisa nyanding sirah hapus satu ana hang bisa ngalangi niat iki masyata samudra sun arunge sing ana hang bisa batesi welas iki masya ilang nyawa sun belani sun lakoni kanggo rika siji-sijine mung rika nang ati ning selawase separo raga iki ya remung kanggo rika Bapak Muryat
Sing ana hang bisa ngalangi niat iki Masyata samudra sun arungi sing ana hang bisa batesi welas iki masya ilang nyawa sun belani parat baen sun lakoni kanggo rika siji-sijine mung rika nang ati ning sun selawase separo raga iki ya romong kanggo rika siji-sijine mung rika nang ati ning sun selawase separo raga iki ya romong kanggo rika. KTP Bapak Saji, Bapak Simun, khususnya saking Kersikan Tanggung Gunung. Sing penting khususipun tukang layup ojo sampai balik sih. Terus Bapak Muji, sekali Ibu Muji. Syuk. Bapak Yani, Bapak Dekin, ngapunten. Ayo. Karangkates bendungan wewengkon Malang kinclong-kinclong banyu nenggo kakenangan saben liwat tumuju ing Brang Wetan loto mates atiku tratapan lungguh jejer son halus halus remane nora lawas pinongko gantikan monggo Pak Wito ditersaken tujuanipun Bapak wong elek asmara sumilire angin gugaros monggo Mas Topa mbok iya eling Karangkates ning saiki kowe ora krewet Karangkates tinggal tresno aku kowe nate sumpah prastya ilang muspro saiki ana ing ati tanpa pamit tega nyulayani janji swara ati mong tansah ngenteni Karangkates tinggal tresno sejati monggo ingkang nyuwun gending
Iso. Seprene nggonku ngenteni janji prasetyane ati kadung tresna mung sliramu dohong ayu railing dina lan wektu ning ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan senajan mung tansah anggedha yen sliramu ra kelingan wong ayu tak ati-ati yo pijer sumaya wae aku tresno karo kowe ning atimu saya gawe lara iku ora prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukurane tresno dudu bondo nanging lumiteng asmara Monggo Pak Yasin saking Rejagung. Ati tidak muni Katingan tidak walau numpak taksi Dewean Apa ora wedi Timbang anggur Pak Yasin gelem ngacani Niki belanja apa mbak? Ibadah pindahan. ampun kemas sampean ampun kuciwa lara ampun nganti tinggal lunga Awan-awan lunga belanja nang pasar Pahing. Pelawan rondo Pak Yasin ora patek penting. Sepatumu hitam payungmu Merah bibirmu sayang, siapa namamu? Mana rumahmu? Ku ingin tahu. Tolong ajak tempat tinggalku, jangan sudah ning
sasedya ngenteni sliramu eling-eling jamane sakmono wedok kapitong ketiga nang pinggire bengawan wayah sore tan saya kelingan wis prasetya ing janji kang suci ing lair terus ing ati senadyan kaya ngopo manusa mong bisa ngreka lan jaga Gusti kang paringi lan pesti kita satrema lampahi nang pinggire bengawan wayah sore tanah saya kelingan kelinci ucul gawang-gawang semu cahayo gawe sedih ngati ngubangi kota sateruse ing desa-desa maraga aku anggoleki sing tak tresnani kelinci kocol lunga mangetan Surabaya terus ning Bali mangulon lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku ning Jakarta jebol ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus Bali nesa marang kelinci kos ana kanjang lajabulane grusak-grusu keburu nafsu wakasane montang-manting ragate akeh aku dhewe kang kebanting tanggal 14 Renu cit sak jroning ati apa pancen tekku iki banyu mata awet ngembuhi ana longso mapan ing
weton apa dek biyene tresno iki dipisahne sun bapak asun kowe kena tega aku rungono tangis anakmu saben wanci tengah wengi sahabat jerit ati iki apa mergo melarat bondo tega tenan nganti prastya nurut marang wong tuamu dipisahne karo aku kowe kena tega aku rungono tangis anakmu saben wanci tengah wengi sahabat jerit ati iki apa mergo melarat bondo tega tenan nganti prastya nurut marang wong tuamu
tansah angranti wanci ratri ana mung tak impi-impi batin tuang rasa rasane wong bingung apa iki arane wong nandang uyuh kabeh mau yen kelingan kaya uripku tansaya nglamprang Gusti paring usada anggonku nandang lara asmara yen liwat aku kelingan ing cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bata-bate ke taman asmara gubuk kae nyimpen wadi nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak crita wangi nganti kadari nongo catatan sajrone ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa warga leren nang gubuk asmara ayo aku tuku jaruke Angelo iki piro Seketemu Pak Trimo iki sakilone marga Pak Trimo demeki bakule apa entuk nek tak milih dhisik ora betah aku selangele entuk wae Pak Trimo sampean tiliki sabakule aku siap ngladeni jerukmu dek pancen yo manis tenan tak oncek kuning semu abang ngono Mas usah kebayar waton sliramu gelem tak pacar jerukmu dek pancen gede tenan jerukku Pak Trimo pancene ya gedhe iki mono jenenge jeruk Bali panang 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 Hei, hei. Bojoku kok kaya ngono. Wong wedok kok arep rabi loro. Apa pancen jamane arep bubrah. Wong wedok ora krasane omah.
bojoku digawa mlayu kanca ya wis bene aku ora gelo bojo ayu ning umur ora dawa rang-rang gendang-gendang kang bojo mablang digandang uang rang-rang gendang-gendang kang bojo mablang gak dipek uang rang-rang gendang-gendang kang bojo mablang digandang uang gentang engke wadah terang bojo mablang dipek uang bojoku kok kaya ngono wong wedok kok arep rabi loro lo ayu ning umur ora dawa aku wis duka bojoku digawa mlayu kanca ya wis bene aku ora gelo bojo ayu ning umur ora dawa rang gendang-gendang kang bojo mablang digandang uang rang-rang gendang-gendang kang bojo mablang dipek uang rang-rang gendang-gendang kang bojo mablang digandang uang gentong engke wadah terang bojo mablang dipek uang mong udur yen pengen urip makmur kembang aren tukule arajaten aja dawen yen tok kepengin kajen mawar gandane agaraban aja kasasar melek barang kembang cipin godhonge pateng slowen mlipar mlipir niatku arep abang-abang gandane ora wangi tak timbang-timbang jebule ora wani kembang mlati putih gandane wangi ati-ati ana nyedrane jati jero purun kacot papat nek pancen sumbut kula sembarang Mas pun ngada kesukaan dari Bapak Sajat Sendang tanggalipun 4 bulan 6 foto Mas Kawuk monggo. ndak nileng
tresmamu netramu katon kembang waspa apa iki ta pratandha yen sliramu angimbangi tresna tresnaku tuwuh grembaka pujaning nyawa kulawa watu lima pinangka saksitan bisa kandha endahing watu stalaktit stalagmit dumadi tetesing banyu kadya endahing rasaku anganganku tetesing tresnamu kapan bisa keturutan lenggah sanding roning pelaminan Dasar bocah gatian iki. mung kandhek memitran endahing watu stalaktit stalagmit dumadi tetesing banyu kadya endahing rasaku kanganganku tetesing tresnamu kapan bisa keturutan lenggah sanding roning pelaminan ora mung kandhek memitran nanging bisa membangun bebrayan Monggo kang ngersakne. Karning. Pak Karning krosok monggo. Monggo Pak Karni. Hatiku bingung nganti ra bisa turu amarga sirane adyan lugu ora waku angel gonku nglalekake saben wengi anggodo atiku katon pamerke ayune yen suwe ora ketemu kaya-kaya wis gowang rasane sasambate ati iki ingkang bisa anulungi ora liya mung sliramu ayu tak suwun enggal lile
karo sadelo wis dadi tambaning kangenku. Sir bangke sampe durung bisa nindra kagoda mring wewayang angrido ati kawitane mung sembrono njurku lina rangira yen bakal buke tresna nanging aduh tipane aku dhewe kang namai nandang branta kanggo lara sambat sapa sur warung rina wengi sing tak puji aja lali janjine muga bisa tak ugemi matur nuwun Sapa sing ora kedanan mripate blalak-blalak awe-awe aku gak ati lanangku yen anyawa esam lagoyong sayange anakku loro kowe dudu ana prawan kembang desa apa bisa keturutan momong putra urip bebarengan aku kedanan rina wengi mung tansah kelingan kedanan prawan padha gayolita tak rewangi pati geni pamrih karben lulo atine aku ora bakal rapi ya mung deliramu kenyataan nyambung tresno pian kondo kowe maneh sing janji sepurane aku ra bisa nglakoni pancen lara rasane kelangan tresno rasa pahit kaya mangan buah mojo Tapi mburine sepurane mas sepurane yen ta aku ninggalake kowe sepurane mas sepurane katresnanku cukup semene bae luwe becik mancing seduluran timbang tresno kok gawe dolanan kabeh mau anggepen mau ngimpi kisah tresno sing tau dilakoni
aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa liwat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung kanca setya ngenteni baline entamane se esemu liwat tembang kangen iki wujud katrenganku monggo matepon monggo matepon malam minggu yo kanca padha kumpul rame-rame bebarengan akeh kancane ati susah ayo digawe seneng melu aku cangkruan neng warung kopi duit cumpen lo kanca ora usah bingung padha urunan darukunan kanggo modale warung kopi pancen dadi langganan regane murah sing penting bisa happy tenan Ecah ayu aku pesen wedang kopine luwe marem yen ditambah esem manise warung kopi pancen dadi langganane ngunjuk kopi nyambi karo nyetir rokoke Ecah ayu apa bisa kenal jenengmu sapa ngerti nduk kowe besok dadi mantuku sing Asik-asik. Mas Kentus, warung kopi. Dina minggu yo kanca padha kumpul rame-rame bebarengan akeh kancane ati susah ayo digawe seneng melu aku cangkruan neng warung kopi duwite cumpen lo kanca ora usah bingung padha urunan darukunan kanggo modale warung kopi pancen dadi langganan regane murah sing penting bisa happy tenan Ecah ayu aku pesen wedang kopine luwe marem yen ditambah esem manise warung kopi pancen dadi
dadi langganane ngojo kopi nyambi karo nyetir rokoke Cahayu apa bisa kenal jenengmu sapa ngerti sampean besok dadi mantuku